Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku ngrungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pari pesen rengge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno sepurane yen gawe lara ati sepurane ya mbak ya wis ora apa-apa tak sepura sepenting sampean bahagia aku bahagia bahagia ya audio bersama Mbak Nisa dan Mbak Sira. Geneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara sisik ning jero dodo pancen marakake arep piye maneh kowe wong randuwe aja salah batinmu marang kahananmu kanas pupusan rasa tresnaku bisa tenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku tamas rumono tangisku becike kowe saka uripku pari pesen rangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku perkara pajero ya sampai tega karo aku orang miro aku nek ora pajero moh mbak moh ya ini mau supra ya ora pajero pokoknya karena pajero ya ora pokoknya yuk masih bersama Khori Audio ning apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggali aku penting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning
satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda labe Wis kadung mati rasaku Angus ngono tangisku Becike kowe lunga saka uripku Paribasan rangga lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda labe Wis kadung mati rasaku Angus ngono tangisku Becike kowe saka uripku Paribasan rangga lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku sampun Bang Oke, tadi latri kita wis padha ngerocos wis selerena sik ya. Matur suwun ya, Nduk ya.